Asik. Nanging ngopo biyen kowe tak senengi nyanyi sliramu gawe lara atiku ketune ngopo biyen ketemu. Asik asik. Gosip. Keiris hatiku Anten roko iki orang ketik mergo rasa priye ning jero dadaku kula manis isih manis madu mergone sing mbok iris atiku ora berpisahan iya nanging apa biyen kowe tak senengi. Ayo Bainul Mas Adi Silitoma. Asik. Gawe lara atiku ketune apa. Iya, selamat datang seniorku di sana. Yo, digoyang yo. Asik. Sapa wonge sing ra bakal nyenengi wong kaya Mas Adi. Ngomong cinta sayang ngomong aku janji setia saumur uripmu neng apa saiki neng arep moto kowe gandeng wong liya. Mari Mbak Siti, monggo. Sugeng rawuh. Oh,
Mari mari mari. Iris hatiku orang berpisah seketika tuning ati nanging apa biyen kowe tak senengi nyenengi sliramu gawe lara atiku tuning apa biyen ketemu